Salat nyapa? kuwi cagaking Agama yen ra salat besok mlebu neraka. nah iman minggat lho. Iman Kuwi kudu dikuwatne dimen slamet besok donya akhirate. ayo salat Ayo. lho ora kok tajak ora Nganggo tembang yo. nganggo tembang ayo salat yo ayo salat yo terusno kok iso ayo Dimen besok bisa selamat donya akhirat. nah niki tembange lak wonten to Nggih. mula panas-panas mlaku ora nggawa payung srandale diseret Adramaane